Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun nun idi pangestu sepindah dumateng Allah Subhanahu wa taala lan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
kulo suwuni cara ning kulo pada ngelabatakan mentasakan kesenian kuda lumpring grup tu dong bos saya tahu betul ing lapangan Serowot meriki mugi mugi kanti wilujeng boten manggi alangan setunggal punopo sedoyo kelepatan dan kekirani pun sak rombongan grup tu dong bos saya tahu betul namun nyul adil pangapunten ikang kaping ajeng ikang dipun suwun berkah wilujeng mugi mugi dipun tepihaken saking malapetaka malabahaya dipun caketaken saking ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya robbal alamin. Sepindah mali kula nyuwun dumateng kaki semara bumi nini sengara bumi ingkang jagi wonten ing lapangan Serowot mriki semanten ugi kula suwuni sawab supadosa angsalipun kula mentasaken kesenian kuda lumping grup turangga seto saking desa Serowot mugi-mugi kanthi wilujeng boten manggih alangan setunggal penopo sedaya kelepatan dan kekiranganipun kula sarombongan grup turangga seto boten namung nyul adil pangapunten mugi-mugi dipun tebihaken saking malapetaka malabahaya dipun caketaken saking ridhonipun Allah Subhanahu wa taala sepindah mani kula nyuwun dumateng leluhur leluhur salebeting desa Serowot watawi sejawining desa Serowot salebeting desa Serowot ingkang kerimatan utawi mboten kerimatan leluhur jahar ler estri ageng alit sedaya kula suwuni sawab sareni kula badhe nglabetaken kesenian kuda lumping grup turangga seta wonten ing lapangan Serowot mingki mugi-mugi kanthi winujeng boten manggi alangan setunggal punopo sedaya kelepatan dan kekiranipun kula sarombongan boten namung nyul adil pangapunten ingkang kaping ajeng ingkang dipun suwun berkah winujeng lan mugi-mugi dipun paringi dipun tepihaken saking malapetaka malabahaya dipun caketaken saking ridhonipun Allah Subhanahu wa taala lan sepindah mali kula nyuwun dumateng dinten kasihing pangeran dinten pitu rangkep gangsal taun bolu sasi rolas pindunipun sekawan semanten ugi kula suwuni sawab sareni kula badhe mentasaken dengan kuda lumping grup turangga seta wonten ing lapangan Serowot mriki mugi-mugi kanthi wilujeng boten manggih alangan setunggal punapa sedaya kelepatan dan kekiranganipun kula sarombongan grup turangga seta boten namung nyul adil pangapunten ingkang kaping ajeng ingkang dipun suwun berkah wilujeng lan sepindah mali kula nyuwun dumateng kaki sambang dalan ini sambang dalan ingkang manggen wonten ing margi-margi utawi wonten ing dilanggung prapatan semanten ugi kula suwuni sawab sareni kula badhe mentasaken kesenian kuda lumpring grup turangga seta wonten ing lapangan Serowot mriki mugi-mugi kanthi wilujeng boten manggih alangan setunggal punapa lan sepindah mali supadosa para penonton saking wetan kidul kilen ler supadosa rawuh dumateng lapangan Serowot mriki supados amriksani kesenian kuda lumpring grup turangga seta badhe kula pentasaken wonten ing lapangan Serowot mriki sedaya kelepatan dan kekiranganipun kula sarombongan grup turangga seta mboten namung nyul adil pangapunten bismillahirrahmanirrahim asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah la haula wala quwata illa billahil aliyil ghadir amin amin ya robbal alamin. Siap? Wap sekodor, stop. Wap sekodor, stop. With windri, with tutri, lika jahir, front. Atas berawaras, hair. Astonya kelapus, samparan kiwo, mancet sanga wedi, nyingklak turonggo. Thank you.
Bye.
Alakating ang red,
Yeah.